Neng dusun Kepasen, anak keluarga sing duweni anak tunggal. Bapak lan ibune bangeting eman karo si anak tunggal. Nanging sawijining dina anak tunggal nggawe bapak lan ibune pada padu. Bapak karo ibu lagi njagong nang ngarep omah. Bu, dina ge kok kayang panas pisan ya? Iya pak, jarene lagi efek pemanasan global. Alah, apa kowe ngerti bu pemanasan global gue apa? Hahaha lah bapake, ya jelas ibu orang ngerti. Nek bapake takon bumbu sega goreng lah, ibune ngerti banget, apal. Pancen, bojoku sing paling-paling. Derajat kancane Wanda banjur teka ngajak dolan. Assalamualaikum, Pak, Bu, Wanda wonten teng dalem boten? Oh, derajat. Anak kae nang jero. Ngene lho nggak disit. Arep ngopi apa ngeteh? Matur nuwun, boten usah repot-repot, Pak, Bu. Bu, tulung undang anak wadon. Ki anak kancane teka lho. Iya pak, Wanda, dok, ngene iki anak kancane, derajat dolan. Wanda metu sekeng jero omah nganggo klambi apik wis dandan ayu. Nggih Bu, niki Wanda medal sekedap mundut helm. Loh, dok, kok wis rapi bae, wis dandan, ayu, kayak ki arep lu ngambil ngendi? Wanda badhe izin sekedap Bu, badhe ningali film KKN teng bioskop kali derajat. Ora usah lunga-lunga, sedela maning ujian semesteran. Kowe kudu sinau ben bisa munggah kelas terus oleh ranking sing apik. Lah, Bu, iya main curna bae. Wong anake dhewek pengen dolan sedela enggak ora diolihna. Melasi tulis untuk nang omah bae sinau terus. Lah, bapaknya apa anane neh selalu membelani anaknya terus? Ibu mung kepengin Wanda sinau nang omah, ora kelayaban, Pak. Iya bu, sinau tapi ya ana waktune dewek. Ora dodolan kayak kiye, melas bocahe. Wis ngene nduk, semangat bae. Melas derajat kaya nungguni kawit mau. Bapak pancen ra bisa ngerteni kekarepane ibu, bisane mung belani anak ketok. Ibu banjur ngetepat mlebu omah karo kesuh-kesuh.